Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Para jamaah yang kula muliakan, alhamdulillah niki kula kali nyenengan pun melebet 10 hari yang kedua. 10 hari pertama niki kula kali jenengan sing biasa kenal kanthi awwaluhu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhiruhu itqun minannar. Ramadan niku dibagi 3 bagian. 10 hari yang pertama maghfirah, rahmah, ampunan Gusti Allah, rahmat Gusti Allah. 10 hari yang kedua niku pengampuran Gusti Allah. Sing 10 hari yang ketiga itqun minannar. Pun niki kelanjutane wingi. Saiki nek sembahyang iki polane aras-arasen ya napa. Sering kula sampeaken, kula kali jenengan niku ya apa ya apa, wis kok endi ae wis bahasan. Pokok angger apa sing zaman Kanjeng Nabi durung tau ditakokno. Niku jawabane niku mesti terus nurut imam sapa. Mesti ngoten niku kebutuhan. Niku pol-polane. Andai kata mboten sampai tutup Imam Hanafi sampai Imam Maliki sampai Imam Syafi'i sampai Imam Ahmad bin Hanbal, enggak yang murite. Andai kata umpamane Imam Zakaria Al-Ansori ngoten umpamane, iku murite sapa sing duwe pendapat ngono iku? Berarti nek diunggahaken, oh iku murite Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Berarti dukure ya sampai tutup Imam Syafi'i. Sami mawon umpamane kok iku jawabane Syihabuddin, Syekh Syihabuddin Ibnu Rajab Al-Hambali, diunggah-unggah no akhire, oh iku miturut murite Imam Ahmad bin Hanbal. Berarti iki mono teko Imam Hanbali. Iku yang ngoten niku. Niku apa ae sing di zaman Rasulullah dan para sahabat niku dereng tau ditakokno. Wa in taraka hakaslan wa tasahulan. Nek wingi masalahe sing wong ninggalno salat tapi wis langsung nentang. Iki jelas. Lah nek oleh ninggalno salat niku polane aras-arasen. Utawa ya salate iku bahasa niki wong Jawa tok sing duwe rok-rok asem. Mbok kok ana rok-rok asem. Mbok lek sak liyane asem ya nek sing dirok. Kok ngerok kok asem. Ya kadang sholat, ya kadang enggak. Nek ngono ya apa? Qala Abu Hanifah. Nah, Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku lahir tahun wa fi riwayatin 80 Hijriah, ana sing nyebut 83 Hijriah. Pokoknya termasuk golongan wis hidup kali Kanjeng Nabi. Wong cara hitung-hitungan 80 tahun setelah Rasulullah wafat. Nek 80 tahun yang hidup. 80 tahun. Niki paling tua, mata paling tua Abu Hanifah. Niku dawuh ngeten. Yukhbasu wa yu'adzaru bidurbi wa nahwi. Wong ngono iku dipenjara. Dipenjara. Terus mari ngono ditakzir. Takzir niku istilah ya apa cek kapok. Jadi ternyata
di dalam hukum Islam itu nek pancene pemerintahane iku pemerintahan murni Islam niku enten aturan wong gak gelem salat niku ya iso dipenjara iku menurut Imam Abu Hanifah dipenjara polane gak gelem sembahyang terus digejepui nanten wa yu'azzaru bidurbi takzir niku istilahe dikapokno. Ya apa carane wong iku kapok, cek gelem salat. Ngoten. Nggih padha mawon kan kalih Rasulullah nalikane dawuh. Niki nggih iso mawon istimbatul hukmine niku oleh mengambil hukum niku teko anakmu perintah salat lisab isinin nek umur 7 tahun. Lah nek sampai umur 10 tahun ya fadribu. Nek gak gelem salat ya pukulen. Tapi durba ghairu mubarrijin sing memukul sing kira-kira tidak menyakitkan. Ya wis hanya ngancem-ngancem tok utawa ya wis pokoke gak sampai terus dikeyepui sampai ledhe. Lah kok kuwi anak sampean gak gelem sembayang. Mboten ngoten tapi istilahnya niku jenenge takzir. Hatta yusolli sampai gelem hatta yusolli ya sampai gelem sembahyang wong iku. Au yuholladu fi sijni. Sampai menurut ijtihad Imam Abu Hanifah utawa nek pancene sik tetep gak gelem yuholladu fi sijni. Penjara seumur hidup. Yuholladu niku khalidina fiha, yuholladu niku ditetepno fi sijni dalam penjara, lebokno penjara terus. Napa kok ngoten? Kaila yakuna qudwatan sayyi'atan linnas. Cek gak ditut wong-wong. Anek gak sembayang dicawarno wae. Wayo ono adzan yang tengah dengono perapatan, nglumpu arek-arek jerang-jerang-jerang ngoten kuwi jarno wae arek model koyo ngene. Kok nulani ini, lebokno penjara salawas-salawas iki. Kan wedi ngoten iki. Ati ono gawe napa ijtihad ngoten niku. Nggih Abu Hanifah mboten napa-napa panjenengane wong ya hafal Quran ya hafal ribuan hadis. Anak kula kali jenengan kate melok-melok nentokno istimbat hukum itu berarti mengambil kesimpulan hukum dari pemikiran sing enten gede Quran lan hadis ngoten niku. Ah nek kula kali jenengan yo apalmu hadis piro. Nek diawali wis apal umpamane apale piro terus mari ngono apal sak sanate sak rawine ya. Wong apalmu yo mek kena gawe ceramah tok ngono ae. Adek nentokno hukum. Dadi gak iso zaman sakniki niku wong terus iso nentokno hukume iki yo apa hukume ya iki ya apa. Tetep kudu ndolek-ndolek iki tapi. Bon, niku menurut Imam Abu Hanifah. Ya cek gak nulari konco liyane wada'iyatun litahawun fi sa'iril Islam. Yo cek ne gak ngarai wong nyembrahno ambek syariat aturane agama Islam. Bon, dadi intine menurut Imam Abu Hanifah koyo ngoten niku. Wa qala alimatus salasah al-Malik wasy-Syafi'i wa Ahmad, sedangkan yang tiga lainnya Imam Malik, Imam Syafi'i dan Imam Ahmad. Imam Malik niku wa fi riwayatin niku sekitar tahun 94 Hijriah. Imam Syafi'i niku lahir tahun 150 Hijriah. Sedangkan Imam Ahmad itu lahir tahun 194 Hijriah Imam Ahmad. Sedangkan Imam Bukhari niku lahir tahun 205. Enten nyebut 204. Bun. Tarikus shalah kaslan. Iki pendapatnya sing mung telu, iki disimpulkan ternyata padha ngeten. Pokoke wong sing ninggal salat kaslan polane aras-arasen, iku yustatabu yo paranono kongkon tobat wong ngono iku. Fa illam yatub wa lam yusol kutila. Nek panjene wis dikandhani balak-balik sik tetep ae gak gelem salat kutila. Bunuh. Hukum mati. Nek urus-urusan ngoten iki tetep iki pemerintah urusane. Ngoten. Illa anna Malikan wa Syafi'i.
illa anna malikan kejaba bedane ngene sak temene Imam Malik lan Imam Syafi'i bedane Imam Ahmad. Nek Imam Ahmad kok kesimpulane ngono. Nek Imam Malik Imam Syafi'i qala yuqtalu haddan dia dibunuh dengan cara had kaya hadduz zina kaya wong sing zina itu sing ditontokno wong akeh cekne wong-wong liyane gak sampe niru kaya ngono iku. Tapi burine niki sing penting kan nih sing berurusan ambek fakwa mudin iki fayughsalu wa yukaffanu wa yusalla alaihi wa yudfanu fi maqabiril muslimin. Tapi nek pancene urusan terus wis pancene dihukum mati utawa gampangane saiki wong wis dikongkon salat gak gelem terus moro-moro mati ngoten mawon wis gak ada hukum mati polane yo kaget diparani wong-wong iku terus akhire mati ya apa iki terus saiki fayu wasalu wa yukafanu wa yusalla alaihi ya tetep disolati tetap dikafani didusi wa yudfanu fi maqabiril muslimin tetap dikubur kuburane wong muslim. Berarti beda dengan Abu Hanifah. Nek Abu Hanifah nyebut sing kaya ngoten niku berarti gak disolat, gak disolat. Ini secara kasarane gak diramut kaya ngeramute wong muslim. Nah, saniki nek delok ngeten kan berarti telu niki nyebut ya apa antara papat Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal niki sing telu berpendapat ana wong Islam sing gak gelem sembahyang wong ngono iku tetep salatono, tetep didusi, tetep dikubur gane kuburane wong muslim. Dadi hitung-hitungane ya si akeh sing dukung niki. Dadi awak-awak pokoke hitung-hitungane nek diunggah omane sakjane nggih repot malih. Uang gak ro salate. Niku terus mantur ngoten kira-kira ro sampai nek wong iku tau maca syahadat. Resiko malih kan. Tapi nek wis mari tau rabi omane lanang nggih ya, kira-kira niku ati tau disyahadatno. Mari ngono yo gak tau urus sembayang, gak tau sapa masjid. Tapi hitung-hitungannya tetep kan faktor delok syahadae kan. Ningali wis tau syahadat islami kari kelakuane tok sing gare bermasalah. Gak sholat. Gak sholate gak ketok nentangi kula kali jenengan masalahe ngene mriku. Adapun sing ketok nentangi wingi wis rata-rata nyebut berarti wis gak usah diramut kaya ngeramut wong wong Islam nek mati. Tapi nek sik karena faktor aras-arasen tur gak gelem salat iku ya pancene terserah karepe tapi gak ketok nentang tentang kewajiban salat wong ngono iku berarti ya tetep disolati, tetep dikubur ngene kuburane wong mukmin. Niki penjelasane masalah sing boten nglakoni salat. Bon. Sing paling sering kula kali jenengan tingali. Nek wis atik hadis cerita masalah antara mlebu swarga. Niku lak terus kula kali jenengan kan kebayang utawa ya tau krungu hadis-hadis sing nyebabi gak mlebu swarga. Nek didelok hadis sing mlebu swarga niku mboten hanya sekedar niku tok. Sing ketokane menyangkut pautkan tentang salat, poso, bahkan wa ahalla halalahu wa harrama haramahu sampai uga menyangkutkan hadis sing jelasno masalah yo zakat, yo silaturahmi, yo enten masalah nyebut haji. Berarti nyebut amalia niki. Padahal kula kali jenengan yo apal dawuh man qala la ilaha illallah dakhala jannah. Hadis iku yo sahih wae. Wis gak ruwet-ruwet kan berarti. Berarti gak sampai tutup sholat, gak sampai tutup
poso, gak sampe tutup zakat, lancak minunggalane, pokok angger wis tau ngucap la ilaha illallah gaholan jannah. Makanya intine kula kali jenengan empun terus nabrakno hadis, mboten usah kula kali jenengan nabrak-nabrakno. Sing penting ya apa wae kewajiban kula kali jenengan iku tugase ngekeh-ngekehno ibadah. Ikmalu fa inni amil. Ya apa awakmu nglakonono sesuai ambek apa sing mbok mampui. Rasulullah dawuh aku ya beramal sak mampuku. Hingga nalikane terus kula kali jenengan wis amale akeh, sak pira akehmu. Aku sekalipun ketika sahabat ningali seseorang sahabat yang lain iku ibadah jamaah aktif, salate gak tahu ketinggal, sunah-sunah hampir dilakukan semuanya, dipuji oleh sahabat-sahabat yang lain. Begitu sahabat akeh sing ngono, iki kok Rasulullah iku ya nguwatirno. Nguwatirno apa? Wong akhire ngeduk-ngedukno amale, kaya-kaya amal iku minangka dhuwit sing kenek digawe nuku regane swarga. Sahabat kabeh menyanjung, wah awakmu jelas swarga, wah wong iku jelas swarga. Kata nyebut-nyebut ngoten. Akhire Rasulullah dawuh, la yadkhulul jannata ahadukum amalu. Ilingo sak temene wong iku gak iso mlebu swarga dengan mengandalkan amalnya. Dikene ngoten niku tujuane napa? Kula kali jenengan cek semerap sak temene awak-awak iso nglakoni ibadah iku ngono peparing saking Gusti Allah. Sering kula sampaikan ilingo nalikane adzan hayya ala sholat, jawabmu ibu la haula wala quwata illa billah. Aku iso ngene iki ya polane pitulungane Gusti Allah. Aku iso gak maksiat ya polane dilindungi ditolong karo Gusti Allah. Lho terus ngapa kula kali jenengan ngandalno amal niku? Begitu Rasulullah dawuh ngoten sahabat nggih tanglet wala anta ya Rasulullah. Panjenengan nggih ngoten Rasulullah, iya wala ana. Aku yo gak iso mlebu swarga nek ngandalno amalku. Illa intawammadani Allahu bi rahmati. Kejaba nek pancene aku diwelasi Gusti Allah. Dadi hitungan kula kali jenengan nglakoni ibadah iku wis pancene mestine cara hitung-hitungan ngoten gawe timbangane lho iki te Pak. Ah timbangane nganggur ah wong pancene iso dalu tangi koyo salat. Gawe opo sih barean kula iki. Dewe ten nek hitung-hitung. Nek urusan kula kali jenengan swarga neraka, nggih hitung-hitungan iku fadhole Gusti Allah. Ya muga-muga mawon kula kali jenengan polane iso mensyukuri. Alhamdulillah awak-awak didadekno wong kok iso kenek digawe nglakoni perintahe Gusti Allah. Awak-awak kok didadekno wong iso ninggalno larangane Gusti Allah. Urusan swarga neraka iku urusane Gusti Allah. Bahkan nek kula kali jenengan sampai cara akidah, cara ilmu tauhid sekalipun, ya apa kula kali jenengan andai kata ana sing gak tau ibadah blas mene iku dilebokno swarga ya gak apa-apa. Wong karep-karepe pangeran dhewe. Kula kali jenengan kenal fa'alul lima yuri. Gusti Allah iku pokoke gawe sak karepe dhewe. Niki sering kula contohaken balak-balik ya apa kula kali jenengan ya ibarate wong nek-neke dhewe iku dolim ambek sapa. Cara tauhite pancene ngoten niku. Wong kabeh lillahi ma fis samawati wal ard. Sing ana nggo bumi dan langit beserta isinya iku neke Gusti Allah. Polane neke ya sakarepe sih. Sakarepe
Gusti Allah ndamel aturan niku sak karepku sampai tingkat waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Niku mawon sing dawuh Allah. Mboten enten istilah barter komunikasi utawa sak jaman sakniki MOU. Gak ono terus mari ngono. Iki kesepakatan lho ya. Bahwasanya kalau saya melakukan berdoa, maka Tuhan harus mengabulkan. Perjanjian ini ditandatangani di atas materai 10.000. Kan betul kok tega. Mek Allah dawuh ngono. Mangkane akhire ulama ndeloke ya apa dawuh Gusti Allah, iku dawuh sing Allah muni dungo nang aku tak sembadani. Tapi bukankah di ayat lain Allah dawuh ya apa nek kira-kira penjalukmu iku gak cocok ambek kanggo keapianmu iku ya gak takekno. Ngono lho. Sampai kula kali jenengan kenal kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Bisa jadi apa sing mbok gak mbok senengi iku justru luwe apik kanggomu. Wa asa antuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Apa sing mbok senengi iku gak apik kanggomu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lam. Allah sing ngerti kabeh muni. Lah nek Allah sing ngerti kabeh kula kali jenengan kira-kira mawon Gusti, pantese niku kula niku sugih Gusti. Njaluk kan ngoten sing maksude niku. Pantese ngoten niku kabeh rata kan muni ngoten niku. Mangkane nek istilah kula kalau tidak faktor ilahiyah, cara akal kula kali jenengan iso ngakal. Apa ae sing kula kali jenengan jaluk niku nek gak keturutan nggo donya wis diakal ya mungkin kres sampe liyane. Kan sering kula sampeaken ngoten niku, awak njaluk ngene opo liyane yo gak njaluk. Andai kata jenengan ana nggone perusahaan terus bawahan sampe niku duduk kepala bagian. Begitu kepala bagian niki wis tuwek kan wis kate pensiun. Lah niki bawahane niku kira-kira nek arek 50 utawa arek 100 iku lah ya ngincer kepingin dadi kepala sih. Ha iku nek ndonga nang Gusti Allah ngoten pikire mawon kan wis iso sajane diangen-angen. Begitu ndonga ya Allah muga-muga nek Pak niki pun pensiun muga-muga kula saged dadi kepala bagian. Lho ngoten niku jenengan mikir nek malaikat iku nek mburi ku muni ngene. Sing ndonga ngono iku awakmu tok ya. Sing ndonga ngono yo gak awakmu tok. Dadi polane gak aku tok. Yo enteng ae kan terus nek gak dijabahi. Yo enteng ae biasa ae. Wong pancene dudu aku tok. Lah nek terus bareng wong 50 dadi kepala bagian. Kan mboten mungkin. Niki logikae akal kula kali jenengan. Bener. Gak usah langsung nang pangeran diakal-akal dhewe gak matuk kok. Gak matuk kula kali jenengan. Nek ndonga iku terus mesti dijabahi gak matuk. Gak matuk, gak cocok ambek akal kula kali jenengan. Dadi begitu ndonga iku mesti tetep akal kula kali jenengan koneke iku muni ya apa aku iku ngusulno nang pangeran. Tapi wong niku panjenengan perintah Gusti, andai kata panjenengan mboten perintah nggih kula mboten usul, tapi kula usul. Tapi lintu-lintu nggih kathah kok. Wis terserah panjenengan lah pokoke kula usul. Lho wonten jajane intine ndonga niku. Ya apa ya apa. Aja ade nuntut-nuntut pangeran kula kali jenengan. Nah begitu pula tentang swarga neraka. Mun niki hal-hal sing berkenaan masalah swarga. Sampai riwayat lintu nyebute kanthi kalimat kaya ngeten iki nggih. Wonten hadis ingkang dipun riwayataken tenggene musnad Imam Ahmad niku nyebut ngeten, man sholla as-shalawati
kana lahu indallahi ahdun ayyudkhilahul jannah. Rasulullah iku munine ngono tok, man shallas shalawati liwaqtiha. Fi riwayatne ditambahi liwaqtiha. Sapa wong sing gelem salat, wis pokoke pada waktunya, berarti salat, kana lahu indallahi ahdun, maka dia berarti sudah mempunyai perjanjian. Ahdun niku MOU, sudah menggunakan perjanjian. Indallahi ayyudkhilahul jannah yento ngelebono suwargo. Jadi begitu wong iku sholat suwargo. Ngene mriki malah mboten enten sebutan ngucap la ilaha illallah. Tapi paling tidak hadis sing dawuh tentang man qala la ilaha illallah dakhalal jannah niku natos dipun tanggletaken dumateng Sayyidina Umar. Enten sahabat niki tanggep ngeten, annahu su'ila an la ilaha illallah. Ditanggletaken teng Sayyidina Umar ing Abdullah bin Umar, putrane Sayyidina Umar. Mboten teng Sayyidina Umar. Annahu su'ila an la ilaha illallah. Takoni apa? Hal yadurru ma'aha amalun kama la yanfa'uhu ma'aha tarku amali. Ngeten lho Abdullah bin Umar, wong hadis sing jelasaken pokoke wong niku ngucap la ilaha illallah wa fi riwayatin enten dawuh kholison mukhlison, wong sing ikhlas gak kepeksa wis tau pancene ngucap la ilaha illallah dakhalal jannah. Niku lak berarti la yadurru ma'aha amalun. Niku lak masih mboten enten amale wa la yanfa'u ma'aha tarkuha. Lan yo gak nglakoni amal, baik ono amale utawa gak ono amale kan pecet to. Wong Rasulullah dawuh qala la ilaha illallah dakhalal jannah ampunan. Jawab yo napa? Ish wala taghlatan. Yo sakarepmu tapi yo aja sampai kejelomprong. Abdullah bin Umar mawon nyebute ngoten niku, jangan sampai tertipu wae. Wis gak dijelasno macam-macam. Wis pokoke kula kali jenengan yo kenal wong ngene agama iki apa yo pantes kula kali jenengan niku omongan gak cocok kambek kelakuan. Omonganmu muni la ilaha illallah, gak ono pangeran kejaba Gusti Allah. Lah pangeran ngongkon salat. Terus awakmu gak gak salat. Sing dindeliu lah ngoten lho teman-teman. Sing dindeliu apane? Awakmu terus muni la ilaha illallah tok terus mari ngono gak nglakoni apa-apa iku. Lho ngoten. Niku nggih mboten Kanjeng Nabi sing jelasaken ngoten lho. Maksude ya sakarepmu tapi ya wala takutan. Dawe Abdullah bin Umar iki ojo kebojo, ojo terus ndolek ana nek perkara iki nerangno qiyamul lail, iki nerangno masalah wiritan. Terus jenengan mek ngene dalah, selapa ngono-ngono. Pokoke tau ngucap la ilaha illallah swarga. Karepmu. Jawab sing tenan kan kan. Jawab Abdullah bin Umar iki karepmu nek ngono. Ya pikir-pikirin dhewe. Walaupun enten kados sing nyriwataken ngeten-ngeten, tapi nek didelok teko halia af'alun nabi kelakuane para sahabat tabi'in tabi'in jenengan tingali opo ono sing ngono iku ya opo Rasulullah sampai nek wulan Ramadan dalune direwangi tahajud melebihi dari hari-hari biasa. Lho nek koyo ngoten para sahabat nggih koyo ngoten ya gak ono sing enteng-entengan terus kepingin Ramadan berlalu tanpa memperoleh ibadah yang lebih banyak dari hari-hari biasanya. Gak ono cerita ngoten iku. Mek ngandalno la ilaha illallah gak ono. Mangkane begitu ono sahabat sing tanglet masalah niku teng Abdullah bin Umar, ish la taqdar. Ya urip aja sakarepmu, cuma ya pesenku jangan tertipu kalian hanya dengan melihat zahirnya hadis. Intine cekap wallahu alam bisawab al-Fatihah. Allahu
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallimna wal muslimin wa afina wal muslimin wa qina wa iyyahum syarra masyaibad dunya waddin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Innaka antal wahhab, innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.